Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Pirang-pirang dino ratu tenggoni piye perasaanmu, Pak? Nah, yo ini kan musim rendeng, musim hujan. Nah, atau ngene iki rada tanggapan rada sudo. Iya, tapi kan dek ingin dek tak kancani VC terus toh, Pak. Ora. Padahal aku disenani karo garenge, padahal. Ora selingkuh ora. Apa iki Pak KDRT Pak iki bertapuki iki, Pak? Tenan Mas, aku gak ngerti Mas. Aku iki ngakoni Guru Sarjana, Mas. Lah kok urip neh? Lah aku bilani sampean kok, Mas. Pak Dalang. Apa? Wayang yang so sweet ya, Pak? Janaka? Gak. Janaka? Gak. Janaka? Kok Janaka terus toh? Lah wong pikirane yo guru tok nang kok orang duwe pikiran liya kok, Mas. Wis ben. Terus apa? Sri Kandi. Duduk. Apakah wayang yang so sweet? Kresna, Pak. Kok iso kresno? Kresna sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo ambekan leren sawetara ya nduk anakku sing tak tresnani Limbuk. Iya ya ngestokake dawuhmu, Mak. Angka sepisan ora lali ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero konjuk Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyuwang Widiwasa kang wis malimbarake keberkahan ya kuwi wujude kenikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Oh ngono. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku kang sarta kowe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, adicara kang gayeng, adicara kang gumarenggeng. Wah iya. Iya ya Mak ya. Banjur bengi iki sak janjane kok diacarake rupian-rupian. Iki jane mengeti adicara apa to, Mak? Ngene ya, Nak. Piye? Bengi iki adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi tasyakuran terpilihnya Bapak Dr. Andes Supiyanto. Magister Manajemen anggone wis nampa kapercayan saka lapisaning masyarakat jumeneng dadi dewan utawa wakiling rakyat, wakiling para kawula, wakiling para bebrayan agung. Wah, iya ya, Mak. Iya. Pak Piyanto, dapile yen ora kleru Pak Piyanto kuwi terpilih ana ing yen ora kleru dapil 5. Oh, ngono. Meliputi ya kuwi wilayah Loceret, iya. Mbrebeg ngetos Kang Sarto Sawahan. Oh, dapil 5. Iya. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah wa syukurillah. Muka tanpa kapercayaning para warga masyarakat Kang Sarto, para bebrayan agung, pepundhene awake dhewe Bapak Supiyanto Magister Manajemen bisa terpilih lenggah dadi dewan makili swaraning aspirasining para kawula ya, Mak. Iya, kuwi tenan kok, Nduk. Apa meneh panjenengane utawa belionya Bapak Supiyanto kuwi yen karo aku, panjenengane kuwi kenal karo aku ora mung lagi sedina rong dina, ora mung kenal udakara sewulan rong wulan, nanging belionya Bapak Supiyanto kenal karo Dalang Akbar kuwi wis wiwit aku cilik, wiwit jaman Dalang isih SD biyen. Oh ngono nalika biyen awake dhewe pertama-tama merangkak merintis belajar dadi dalang, panjenengane belionya Bapak Supiyanto kuwi termasuk priyayi sing besar andile kanggo karirku ana ing dunia utawa jagating pedalangan. Oh ngono ya, Mak. Dadi kenale wis mataun-taun. Wah tenan wiwit aku isih indil-indil. Wah iya, Biyen nalika belionya masih menjabat ana ing kepala dinas pariwisata. Kuwi biyen aku iso ngerintis utawa merangkak belajar dalang kuwi ya saka program-programe beliau nalika njabat ana ing ya kuwi kepala dinas pariwisata. Biyen ana jenenge program wayang masuk sekolah. Oh, ngono. Iya. Wayang masuk sekolah. Iya.
Wayang masuk sekolah kuwi biyen yen ora kleru, wayangane iki awan. Wayangane awan. Heeh, ora bengi ora. Wayangane awan pas nalika jam mata pelajaran ngono kae. Oh, ngono. Heeh. Kuwi biyen rutin, Nduk. Rutin. Heeh. Ngono. Heeh. Kuwi rutin setahun ping 6 mubeng turut sekolahan supaya bocah-bocah sekolah iki tresna karo kabudayane khususe budaya wayang kulit iki no. Oh, ngono. Ngono ya, Mak. Iya, wah luar biasa ya. Nganti dalang iki menang ana ing dalang bocah provinsi Kang Sarto nasional dibacutke dening menang nalika dalang muda provinsi Kang Sarto nasional kuwi ya salah satu pendukung utamane ya saka panjenengane Bapak Supiyanto kuwi kok, Nduk. Wah, hebat. Heeh. Dadi pancen panjenengane belionya Bapak Supiyanto wis kaya mbok anggap wong tuamu dhewe, wis mbok anggap sudarmamu utawa bapakmu dhewe. Weh kuwi tenan kok, Nduk. Wis tak anggap kaya bapakku dhewe sing ewer-ewer aku wiwit cilik. Lah iya, dasare aku tepung, aku kenal karo belionya kuwi wiwit cilik apa maneh biyen sadurunge Bapak Supiyanto kuwi dadi terpilih dadi dewan. Kuwi kampanyene kuwi mubeng ya aku sing kon ndalang. Wo ngono. Terus nalika semono janji yen kepilih tenan bakal nganakake wayangan. Wo ngono. Lah iki wekasan bisa kasembadan, bisa terlaksana. Ya kuwi ngenekake adicara wayangan, gelar kelir, gantung gong, atur panglipur, ya kuwi atur hiburan kanggo kabeh para warga masyarakat. Wah, iya. Lokasine wayangan bengi iki sing dipilih karo Bapak Supiyanto dipapanake ana ing lapangan desa Kewagian kene ya, Mak. Ternyatane sakliyane Bapak Supiyanto akeh ditresnani karo para warga masyarakat Kewagian, ternyatane biyen suarane ana ing Kecamatan Loceret kuwi terbanyak yen manut nampa dawe mau sore kuwi yen wilayah Loceret kuwi ning Kewagian kene. Oh, nanging selain kuwi pancen nyatane ana ing desa Kewagian dhewe kuwi ya akeh para sutresna budaya, akeh para-para sing minded nyang kabudayane awake dhewe ya kuwi kabudayan kesenian wayang kulit. Oh, ngono. Iya ya, Mak, iya ngestoke dawuh. Dadi Kewagian dhewe kuwi ya asring ngenekake adicara wayangan ya, Mak. Wah, tenan. Kene iki ora mung priyayi pecinta wayang ning uga pengamat wayang kok. Oh, ngono. Aku ki tau dikirimi karo kancaku dikritik ya omahe wong ya omahe ning Kewagian kene. Oh, ngritik wayangane Dalang Akbar. Biyen tau lewat kancaku aku weruh dikirimi videone. Mas Akbar ya apik jane. Ning jam 3 punjul jek dangdutan. Ngono. Ayo. Lah iya ya empan gawa papan awake dhewe pentase ana ngendi. Wah, kene iki priyayi sing budaya kok, Nduk. Awake dhewe atur panglipur ning kene iki wis ora arep pamer apa-apa. Iya, Ternyatane awake dhewe ku ya ngrumangsani dalang isih junior. Isih akeh kekurangane tinimbang liyane. Iya. Awake dhewe ngrumangsani gur dalang dusun bebasan adoh ratu celak watu. Iya. Yen kon dalang ndaki-ndaki ngono kae ya ora jegas awake dhewe. Lah iya, Wis luwung apa eneke kaya ngene iki wae. Ewadene daya paklirane awake dhewe bisa ditampa ana ing masyarakat Kewagian. Ewadene akeh sing cocok ya ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Wo ngono ya, Mak. Ning sing baku awake dhewe ning kene ora arep golek apa-apa, sing baku silaturahmi. Oh ngono. Jembarke tali silaturahmi ngraketake ya kuwi rasa paseduluran. Oh ya. Tetembungane ya kuwi sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine, bakal didawake sing dadi umure no. Oh iya. Iya ya, Mak ya.
luar biasa, luar biasa. Apa meneh? Awake dhewe yen karo panjenengane Bapak Supiyanto, heeh. Iki ora mikir babakan apa-apa. Iya, bakune tandha wujud bektine anak marang wong tuwa ngono kae. Oh, ngono. Aku kuwi dhuwit ya apa to, Nduk? Lah iya. Penting aku didhawuhi karo Pak Piyanto ki ngetan ya ngetan, dikon ngulan ya ngulan. Lah iya, Penting pengrawit, sinden, sound system, tero panggung kuwi dicukupi. Aku panggah budal no. Oh iya. Wong dalang iki nak jane nggur turahane. Oh. Turahane yoga, turahane sinden, dalang. Heeh. Turahan nok ngguran. Lah iya. Iya ya, Mak. Sing baku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan ya. Ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ngaturake panuwun kang tanpa upama. Konjuk nuwun inggih pepundhen kula. Nuwun inggih menika beliaunya Bapak Supiyanto Magister Manajemen sing tansah ora lali karo anake lanang. Oh iya, Dalang Akbar sak rombongan plat AG Astabrata Group. Wah iya, didongake nderek memuji ya, Nak. Muga-muga sak rampunge adicara wayangan iki tegese wis udar sing dadi nadare Bapak Supiyanto. Muga-muga beliaunya Bapak Supiyanto anggone mengemban tugas dadi dewan, mewakili aspirasi rakyat tansah diparingi kekuatan, diparingi amanah satemah bisa tenan-tenan makili suara rakyat, mujudake kahanan kang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kartotata turaharja. Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Eman Sira iku
bengi iki wayangan kuwi jan-jane kagelar ana ing tanggal 8 November sasi kepungkur. Oh ngono. Nanging mengingat ya kuwi suhu politik saka kersane Bapak Supiyanto, sisan digawe sak rampunge pilkada. Oh ngono ya, Mak. Pilkada wis rampung wis. Ya, saiki bedaning pilihan aja nganti ngrusak marang paseduluran. Sing menang aja umuk, sing kalah aja ngamuk, ditunggu wae keputusan resmi saka KPU sapa bupatine. Wo ngono. Kembali bergandengan tangan antar masyarakat. Iya. Ternyatane sapa wae pemimpine, sapa wae bupatine sing tani panggah tani, sing bakul tetep dadi bakul. Iya. Sing dadi seniman ya tetep dadi seniman. Aja mung merga dhuwit 30.000, dhuwit 50.000 piye karo tangga ora aru-aruan. Wah iya. Aja mung kena serangan fajar. Ya. Lah iya. Kuwi malih ora aru-aruan karo tangga, ora aru-aruan karo kanca naudzubillahi min dzalik. Lah iya. Ngono ya Mak, karo tangga tetep rukun mergo manut agama pungkasan, manut agama Islam kuwi hake tangga kuwi ana, Nduk. Oh ngono. Hake tetanggan isa. Upamane hake tangga sing angka 1 ya kuwi radus salam, ya kuwi mengucapkan salam. Oh ngono. Upamane dalang padha dalang gegeran perkara tanggapan monggo. Nek perkara sinden karo sinden saingan perkara cengkok upamane. Pengrawit padha pengrawit yo saingan perkara garap tabuhan monggo. Ning nek ketemu wajib salam. Wo ngono. Nek ora ketemu ora apa-apa ora salam. Lah iya. Radu salam. Wajib ngucapne salam. Wah iya. Terus hake tangga sing angka 2 melu seneng nek tanggane nampa kabejan. Alhamdulillah ya Allah, Pak Piyanto dadi dewan. Yo nek golek utangan ora bingung. Ono. Lah ya. Alhamdulillah yo dalang akbar laris, melu-melu kecipratan rezekine. Ora kok lho dalang akbar laris ki mesti pesugihan ning Alas Purwa. Lah kene utek irik to no. Lah iya. Lah ya. Oh ngono. Dadi melu seneng nek tanggane nampa kabegjan. Iya. Banjur hake tangga sing angka 3 nekanono yen tanggamu lagi kesusahan. Oh ngono. Ya Allah Mbak Birgita wingi kok PKK ra melok. Ya Allah Mbak Birgita wingi kok pengajian ra melok. Apa to endi to sing lara? Nyapa oh nggo nguyuh lara pamane. Pamane no, pamane. Wo. Iya. Ayam. Nekane nek tanggane lagi kesusahan. Pamane tanggane lagi sedo keseripan. Ora ketang nglayat kuwi ya wajib. Nglayat kuwi ya perkara sing baku. Deloken Pak Piyanto kae. Oh ngono. Nek tanggane ana sing sedo mesti nyalatke, ngedusi. Ambak dungane ngedusi mayit rapal. Lah iya. Sing penting nak ketok iput. Lah iya. Lah iya. Hake tangga, angka 4 nekanono nek diundang. Becik kuwi genduri, kajatan walimatul urus, walimatul khitan. Lamun ora ana aral sing melintang, kuwi ya kepareng disuwuni rawuh lah. Wo ngono. Ora mergo ngalap berkate, ning sing dijaluk pangestune. Wo ngono. Mawane wong manten, wong sunat wong diundang kuwi apa to? Dijaluki pangestune. Amin. Lah lho muni amin kuwi iso salah wong saiki. Amin karo hamin wis beda. Oh ngono. Amin muga kinabula. Hamin muga cilaka. Lho lha beda to, Nduk. Oh ngono. Amin pariwisata. Duh ngawur ae. Lah ya, luar biasa. Uga ngaturke panuwun nak iki karo Ibu Kepala Desa. Ibu Lucy sing memfasilitasi awake dhewe iso pentas ana kene sing mewadahi. Lah iya, engko diaturi munggah. Ajare pinter nyanyi kok, Nduk. Lah iya, Iya,
Bengi iki uga disiarke langsung lumantar channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Dadi sing kepareng ora bisa mirsani lumantar TKP utawa langsung ana ing lokasi iso memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe ya kuwi channel YouTube via streaming Asta Brata Media. Wah ya. Khususnya penggemar setia Asta Brata Media, sumrambahe para sutresna budaya pecinta wayang kulit, kaya mau sore uga kepareng rawuh dulur-dulur WMC Wayang Mania Community. Wah iya, Mas Karno dan kawan-kawan iki hebat. Ora fanatik nyang dalang, sing penting wayang. Lah iya, iya yang iya. Nduk, dalem. Iki saka kersane Bapak Supiyanto awake dhewe sowan ora ijen. Lah iya, nanging uga nimbali ya kuwi kadangku tuwa Mas Gareng Jajak kang mijil saka Purwodadi Grobogan. Wah iya, Purwodadi kok Purwodadi. Diaturi munggah ana pepanggungan supaya melu ngregengke swasana bengi iki ya, Mak. Ya, sepoting nggo praon mecah sepining swasana. Monggo Mas Gareng Jajak katuran minggah wonten ing sasana budaya. Celaret. Wilujeng dalu selamat malam, good night Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam, good night Mas Akbar. Alhamdulillah atas berkat rahmat Tuhan kita diperketemukan kembali ing Desa Kewagian. Kewagian nderekipun Kecamatan Loceret ya, Nganjuk Jawa Timur. Alhamdulillah penontonnya luar biasa, membludak luar biasa, tumplek blek kaya dene banyu ngendhong. Saka ngendi papan dadi siji mung kepengin bot-bote mirsani ndi to sing jare kondang dalang Mas Akbar.
Wah, piye nek ngomong Mas Akbar piye? Akbar. Wah, nganggo kol-kolah kudu. Iya, ben ketok kaya wong Islami. Iya. Ning estu luar biasa. Iya. Alhamdulillah. Lu jeng dalu, Ibu. Heeh. Sami sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Kula ora patek kok, Bu. Lho. Wong diundang ning kene iki kudune atine seneng, pikirane seneng kok ora sehat lho, Mas. Napa bayaran lho? Lah wong ora sehat aku kok sing protes kowe nyapa to, Mas? Lho. Alam koyo ngene iki kon jaga kesehatan rada angel, nek usum udan akeh. Usum udan, heeh. Mula nek golek lara iki gampang, nek golek sehat ki angel. Ibarate metu sore udan-udan, sesuk iso dadi ketisen pilek watuk. Betul. Metu awan panas-panas sesuk iso dadi sumer-sumer. Lho aku nek iki nganggur ning omah ya lara kok, Mas. Lara napa, Mas? Lara ati, Mas. Wah, lara ati iki ora perkara musim lho. Lara ati ya apa sampeyan iki? Alah kowe ora ngerti kabare Wong kok, Mas. seniman ki sampeyan iki menjadi ibarate pelawak, menghibur para warga masyarakat. Kok iso nyenengne atine wong liya, iso penak, kok iso nyenengne atine dhewe ora iso. Kuwi rak saiki. Heeh. Ndek wingi aku lagi rampung kuliah. Oh. Tangga-tangga ngrasani. Apa jajak kae lho, rampung kuliah yo nganggur. Wis, ben. Apa jajak kae lho, gedhe-gedhe jek ngrepoti wong tuwa. Oh. Alhamdulillah saiki aku dadi gareng, dadi pelawak. Alhamdulillah. Pembuktian. Lho jek dirasani. Nek ngrasani piye? Kalau jajak gareng ijek ngrasani tanggane. Oh. Lho wong urip kok ewo ora jamak. Ning dirasani alhamdulillah terus. aku ambak kaya ngene dinyek ya tak menengne, Mas. Tanggaku nek ngenyek ora sithik ya, Mas. Jajak kae lho, tuasan sarjana saiki gede-gede gur gareng, ngarah gareng lho iso dipangan apane. Ora nek dadi wong sugih. Astagfirullahaladzim. Kuwi mau sing tak omongne ning ngarep hake tetangga berarti ora dicakne karo tanggamu. Lah mula kuwi Mas saking lara atiku, Heeh. gandeng aku krungu tak parani. Heeh. Piye moleh omong, baleni pisan kas aku ngono. Baleni pisan kas. Kowe iki lho gareng tangeh nek iso kena dipangan ora nek dadi wong sugih. Enteni tak buktekno aku. Heeh. Aku lulus kuliah 2018 terus gareng. Gareng? Saiki 2024. 24. 6 tahun, Mas. 6 tahun gareng. Alhamdulillah tak parani ngomahe. Heeh. Saiki balenono pisan Mas, leh mumuni aku. Heeh. Gareng tangan nek iso mangan, tangane wong sugih. Bener kowe aku ngono. Kok iso bener? Lah teko saiki jeh ngene ayo, Mas. Ya kowe iki wajib untuk bersyukur. Akeh apa sithik kuwi rezeki wajib untuk disyukuri. Ya ora iso. Lho. Ya ngono. Disyukuri nek akeh sithik kon syukur wong sesuk nggo tuku mangan kurang kok syukur. Ya syukurno tanggane tenan kuwi ah. Rumangsaku wong ning kene iki ditimbali diwenehi dhuwit, diwenehi rejeki, kudu syukur. Ya toh nambah seduluran pone masyarakat kewagean. Alhamdulillah ya Mas ya. Heeh, acarane ngerti urung? Ya ora ngerti wong aku rene sing ngejak kono. Lah ya acarane kuwi tasyakuran. Tasyakuran ini apa? Syukur. Syukuran. Syukuran apa Mas? Boleh pitik anu, sapine bayi, Kuwi iso sapine bayi, Pak Piyanto. Heeh. Weh, Piyanto. Pak Piyanto magister Manajemen? Lho, kita kok kenal kita kaya akrab ngono. Mosok to Mas? Pak Piyanto terpilih menjadi dewan. Alah, kancane bapak niku. Lho. Pak Piyanto iki? Nggih. Pak Piyanto nek dewan kene to? Heeh. Padha bapak iku nggih dewan, Pak. Lho. Bapakmu ki dewan? Dewan. Dewan apa? Dewandi, Pak. Jenenge bapakku ki Suwandi. Oh. Ning desa nek caci cilik nyeluk dewan. Dewan. Dewan ndak pundi? Ngarit. Nggih sami Pak, alhamdulillah kita senasib sama-sama dewan. Nggih ning alhamdulillah atase piyai misuwur jek seneng karo kabudayane, gelem gelar kabudayan kanggo tontonan, syukur baging Wonosari patine sing kena dadi tuntunan. Muga-muga warga kagian pinaringan seger kewarasan, tinebihna ing syukur sakit, cinaketa ing bagya mulya, antu kabagyan pindhane reseping wujuding samudraning pengono gesang Mas ya. Dadi wong urip iki wis entuk samudraning gesang tegese wis entuk air kehidupan. Uripe sak obah polah entuk berkah, sak krembyah mamah. Amin Allahumma amin. Wis dongane ora akeh-akeh wong aku rene ya golek donga Mas. Oh, sampeyan iki golek donga. Lah nek ora muga-muga didongakno warga semene akeh, mongko dongane wong 40 kuwi luwih mandi. Lah mongko nek iki wong 4.000 gak ya berarti berapa kali lipat mandine. Kula mboten njaluk neka-neka Bu, mang dongake kula seger kewarasan.
kesuksesan, panjang umur, gampang golek rezeki. Amin Allahumma. Amin. Wis disembadani Gusti Allah aku panjang umur. Amin. Aku tok nek kanca-kanca gak roh wong do gak njaluk kok. Ya penonton pecinta budaya malam ini ndongakne kabeh no dalange panjang umur, sindene panjang umur, pengerawit kanca-kanca ya panjang umur. Lah kowe mau njaluk apa ora? Ya durung. Lah mula nek durung ya aja gagas njaluk panjang umur wong durung njaluk kok. Aku wis genah wis njaluk kok, Mas. Ya otomatis ngono kuwi otomatis. Awake dhewe iso menghibur, nek wis menghibur gawe seneng atine wong liya mesti didongakne. Urung karuan. Lho. Kuwi ra nek sing seneng, nek ge gak seneng. Oh. Wong nonton wayang iki titikane gempang, Mas. Gampange piye? Angger mirsani wayang kok linggih jenjem anteng madhep mengarep karo guyang-guyu gila-gila berarti seneng. Oh. Nek ora seneng sepele, Mas. Sepele. Mau-maune lungguh kok ora seneng ngadeg nyet mulih karo glendeh-glendeh rasan-rasan. Heeh. Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Gandeng piyaine seneng alhamdulillah semene oke do lungguh kabeh. Sebab apa kok lungguh? Lho, ya menikmati wayang. Ora iso. Ben ora keju sikile. Ora iso. Lho penyebabnya apa penonton wayang kok lungguh? Lah ora nek kursine yo deprok to, Mas. Aja nek kursine yo lungguh kursi to, iki ngawur iki. Ya ngene iki malah merakyat kok. Leres malah dadi akrab, dadi akur. Iki beda agama, beda pilihan, beda suku, beda bangsa bebasane nglumpuk dadi siji nyatane yo dadi guyub rukun. Betul. Tumun tanggapan apa sing paling guyub rukun nek gak gur nonton wayang? Betul. Paling nek nuwun sewu sing hura-hura ngono kae do joget do malah nyenggol kancane dadi bengkerengan dadi padon nek ngene iki anteng ayem tejem lho. Malah sok-sok sing maune ora kenal gandeng jejeran dadi kenal. Masya Allah. Ayeme ning Indonesia ngene iki lho, Mas. Ayeme ning Lah Indonesia. iki jajal ning bangsa liya, tuladane ning Palestina koyo dina iki nembe kenek apa jenenge peperangan. Apa ya kober nonton wayang. Lho mula ning kono mula ora ana wayangan ya, Mas. Ora ana, Mas, ning nek perang malah bendina. Oh. Ah sing perang tenanan wonge tenanan. Lho lah nek kene gak tenanan to kamu? Ya perange wayang. Lho gak tenanan. Lho, ya perange wayang ning tenanan sing perang wayange. Lah ngono kuwi digenahno. Mas tuh nek tenanan ya kono tenanan, nek gak tenanan kan tak genahke karo Pak Supianto. Pak, le nyambut damel gak tenanan, le bayar gak sah tenanan, aku ngono misal. Sik to. Perange iki tenanan. Lho, Ning sing perang wayang ora wong, ngono lho. oh ngono dadi Heeh. menggambarkan nek kuwi perang. Menggambarkan perang, jadi ora tenanan perange. Oh, lah kowe berarti warah-warah wong kene mbok kon perang. Lho. Maksudnya piye ya? Perange mergo enek konflik. Lah ya berarti nek konflik kudu perang. Ya kudu perang. Lho, Loh, pagelaran wayang iki kudu merata. Ana lagu-lagune, ana guyone, ana pituture, ana perange. Apa enek wayangan suwengi ora enek perange, ora enek konflik, ora enek gegerane belas. oh berarti kudu nganggo geger. Heeh, lha nek menurutmu ora kudu nganggo geger to? Monggo Bapak-bapak mbok menawa mangke sampun kondur saking mriki saged gegeran teng griya piyambak-piyambak. Ya ora ngono, tontonan nggawa tuntunan. Lah ya berarti nek perang omah ya nganggo perang no. Piye ya kok angel? Lah nek menurutmu wayang ora usah nggo perang? Ora usah. Lho. Lah piye nek gegeran ngono piye? Damai to, Mas. Diselesaikan dengan berdiskusi dan bermusyawarah. Lah ngene Iya kowe. Iso ora wayangan sing tanpa perang. Ben masyarakat ki nonton, oh nek ngono perang gak apik. Oh, wayangan sewengi Oh gak nggo perang. lha apa rame? Diskusi. Lho. Iso diskusi Mas aku. Oh ngono pancen yo gathuke. Gathuke. Kuwi tegese wong urip kuwi ora iso luput perang kuwi tegese memerangi hawa nafsu. Ora kok filosofine. ngono kuwi tak kandhani kowe roh to kowe. Ini dadak tak omongi sik. Aku arep muni ngono kedhisikan awakmu. Ya ora kok perkara kedhisikan aku. Wong pinter ya dhisik aku kok, Dik. Nek kowe iki rak sauyahku adoh. Hei. Dalang kok diuyuh-uyuhne iki lho. Lah iya Mas nek cedak kan kuyohan to Mas. Mula sauyahku adoh ngono lho. Tegese iki jaraknya itu jauh ngono lho, Mas. Ning betul kok sampean ki Lah aku bener terus to Mas, apa tau salah to aku iki. diambut ngene lho, sik Mas ngene. Sampean ki tuwa sampeyan ngono lho karo aku ki. Lho. Nek umur boleh tua aku, Mas. Nek gagah-gagahan ya nuwun sewu. Napa? Gagah aku to, Mas. Nek iki aku ora trimo iki. Kok iso ora trimo? Lah nek gagah napa kok rupane dioneng-oneng putih, ora percaya diri. Oh, alah sing kleru kowe, Mas. Wong nampa biji gagah kuwi ora kok perkara bagus rupane apa dedeg dhuwur cendheke dudu. Perkarane wong gagah kuwi apa? Aku ndek bojo kono urung kok, Mas. Ya nuwun sewu, ora kok umuk ra sombong, elek rupa, Mas. Gagahe wong lanang nek selakon ndek bojo, Mas. Wong lanang diarani gandeng, wong lanang diarani gagah, wong lanang diarani payu nek
Wis duwe bojo, Mas. Dadi nek menurutmu aku arep gandeng kaya apa, gagah kaya apa, urung diarani gagah. Urung garek kok urung duwe bojo. Pertanyaane mung siji, Mas. Apa kuwi? Kowe jane seneng rabi apa ora? Lho nuwun sewu. Bocah lanang kuwi nek wis umur wis diwasa gek ndang omah-omah. Syarate wong omah-omah nek wis kelakon kudu iso golek penggawean, golek penghasilan, nyukupi kebutuhan raga lan kebutuhan nyawa. Saiki jenengan wis iso golek dhuwit. Ya ora? Ya wis lulusan sarjana. Berarti rak ya wis diwasa. Diwasa. Lah kurange apa jajal? Ngene lho, maksude iki ngene. Rabi kuwi ora gampang. Lho kok ndo sapa? Angger dhuwit 500 duwe nggawa ning KUA rabi kok Mas, gobloke lho. Kok kodok rabi ra gampang nyapo? Maksudnya ngene lho. Apa? Rabi kuwi ora mung ngrabekne bocah lanang karo bocah wedok, ngrabekne wong tuane menyatukan visi. Ora usah. Wong tua wis do rabi dhewe-dhewe. Kok dadak mbok rabekno wong tuane ngopo? Butuh menyamakan pikiran. Ora iso nek mbok kon padha ya ora iso. Jenengan senengane apa? Hah? Maem senengane apa dahare? Sego pecel. Lho aku seneng aku lontong, lho ora padha. Mbok kon padha sego pecel kabeh, bakul lontong ora payu. Wes bendo pikiran dhewe. Maksudnya ki rabi kuwi ngene lho. Rabi ki angel. Ora usah kandan, wong kowe urung tau rabi kok kandan. Saiki akeh ning berita, anak dibuang bapake, anak ditelantarni ibuke mergo broken home. Ya toh? Kuwi nak mergo sebabnya faktor utamanya belum siap mental seorang laki-laki dan mental seorang perempuan untuk menikah. Berarti kowe urung siap mental. Durung no, makanya perlu menyiapkan mental, mematangkan pikiran dan hati. Oh. Gek cah iki gak ndek mental gek. Oh, Maksudnya piye? lho wong lanang kok ora ndek mental, hingi. Ya duwe ning perlu dimatangkan lagi. Ya toh. Lho, urung mateng. Bu, silai kompormu, Bu. Tak godoke delok cah iki. Kowe iki ngombemu ki apa? Ngombe, ngunjukmu ki apa ngunjukmu? Loh, teh. Oh, lah kurang bergizi, Mas. Loh, kudune ngombene bocah nom ki apa? Kaya aku lho. Ngombene apa? Susu ayam. Sik to. Ayam kok susu iki lho. Lho. Pengalamanmu cetek berarti, Mas. Susu iki ra duwe ayam. Ayam ora duwe. Oh alah, ngene lho Mas. Saiki wadimu mulai kecandak. Wis ora duwe mental, pikirane cetek. Ngono kok. Ayame ora duwe susu. Oh alah. Sing duwe susu ki sapi, kambing. Ngono. Oh alah, lek kae lho. Ya lho, enek tulisane gedhe lho. Mie ayam lho duwe mie. Mie ayam. Berarti aku mau bar ngombe susu ayam kae lho, mie ayam. Ngene ya. Kayak ngene kok ngelokne IQ ku ndek. Kamu itu yang kurang bisa memahami kata-kata mie ayam. Iki maksudnya ki ombenane pite. Alah. Kalau tulisannya mie ayam, berarti ayamin gue mie. Mie ayam toh. Sirama yang cangkemmu wancing aku. Mie ayam ki makanan. Oh, kok iso mie ayam? Kalau tulisannya mie ayam. Mie iki diwaca mie kuwi gandengane bakso. Alah Jadi kayak tulisane saus, kayak nek sambel. ngono gak nganggo mie ayam. Lah kae mie ayam. Lho, kuwi bahasa Indonesia ki ngono kuwi. Mie. Ning macane mie ayam. Lho. Ngono lho. Cetek cah iki. Cetek piye to? Lah aku nyatane rono duwe susu kok. Lah pesanmu? Mie ayam. Duwe Lah, susu. Berarti Berarti iki teko susu. susu ayam. Lho, Lah kemang mie ayam. mbuh reng aku. Alah ngalah wong dhek merasa memang rendah kok. Jauh Dek, ya nuwun sewu. Terus nek IQ ki Wis rabi. Yo wis to, Mas. Anakmu piro? Siji. Lanang apa wedok? Wedok. Wis kurang piye neh? Ya sekolah wisan. Sekolah Mas TK. Lho, Mas Samu. Ya iso ngragati ya gur sak gareng iki. Alah, bojo kuwi kecukupan, Mas. Sampe gur Anakmu ngono gareng. iki ya mbok sangoni. Alah, nek esuk tak sangoni 1 juta nek rantek balik sekolah neh aku ngono. Alah le. Anake TK apa SD? TK. Budal sekolah mbok sangoni 1 juta. nek ora entek mulih ora entek. Mulai rantek balik sekolah neh nganti entek lagi balik. Aku ngono. Sik kok sombong men, nggur sak gareng kok anake sangoni 1 juta lho. Wong cilikanku biyen nggur sangoni nek SD kuwi
5.000 nek SMP 10.000 ngono kok. Yo tarape beda Mas antarane aku ambek kowe mojo dipadake ya Mas. Bajiret kok kemaki men. Lah aku yo ora angen-angen kok Mas. Nggo rangen-angene di belakang. Lah ning kan aku wong kecukupan Mas. Apa kecukupanmu nggo ndi? Alah bojoku ya ana yaene apa-apa tak cukupi Mas. Berarti mbok tukone emas-emasan, motor komplit, mobil komplit, mangan ya sing enak-enak. Tumbak cucukan. Lah jare kecukupan, berarti kan iso nyukupi butuhe wong wedok. Iya, ndek iki njaluk gelang. Heeh. Mas tukoke gelang, cukup, Dik. Terus, Mas tukoke motor, cukup, Dik. Tukoke tas, Mas, cukup toh, cukup. lah nek kuwi kere. Iso ngene cukup iki tegese ora disembadani, ora dituruti. Lah ngono kok wani rabi. Wong permintaane wong wedok ora iso nyukupi ngono kok wani rabi. Ayo, aku nak mempersiapkan kuwi kabeh. Dadi nek wong wedok njaluk apa-apa, aku iso nuruti. Lah iki sing susah, Mas. Mula wong wedok do moh mek bojo dalangi sebabe omonganmu iki. Kok mau mek bojo dalange piye? Kowe mau ngendika piye? Lho, apa-apa tak cukupi, kabeh tak turuti. Turuti no. Lah kuwi nek wong wedok siji seneng kowe dadi bojomu mbok turuti engko gek nek wong wedok liya-liya ya mbok turuti kabeh. Mula nek ngendika hati-hati. Kaya aku cukup nggo bojoku tok, Mas. Lho, maksude iki aku ki sing tak kandhane mau ngarep menyiapkan mental, menyiapkan ya kuwi secara finansial ya toh. Dadi sawise nek rabi apa wae permintaane wong wedok tak sembadani, tak turuti. Oh, mau tenan apa ora? Mas nyuwun jarik tulis tukoke. Oh, terus jarik ditulis ngono. Jarik tulis iki jarik sing ditulis kuwi lho, langsung. Lah ya jarik ditulis. Iya. Ditulisi jarik. Piye to Mas aku bingung aku. Jarik sing ora cap. Nah. Oh, berarti jarike palsu ora nek cape. Ya asli jarik tulis. Ngono. Alah mbuh Mas bingung aku omongan kowe gak level blas kok. So gak level lho. Hebat loh, kita selama tidak jumpa, gitu. Ning ketemu pisan kok ya kompak lambene abang. Berarti kita itu sehati ya, sehati. Ora kok sehati. Apa? Wong terus dikabari bapak kok. Aku abang Mas yo aku ngono. Mongko aku rung duwe nyilih to aku. Tak kira nek adewe kompak, tak kira nek adewe sehati. Ngapain sehati kok sesama lelaki? No dong. Wih deh. No dong. Nek berarti nek awakmu sehati karo bojoku no. Oh, karo wong wedok. Aku wong lanang sing jujur-jujuri wong lanang, Mas. Aku wong lanang ora tau ngapusi, ora tau piye-piye. Alah dagelan. Lho. Lambene kaya ngono kuwi iso enek dagelan muni ngono kuwi isuke lambene iso kreminen lho. Dagelan ngendi kuwi tak tekokane? Dagelan nganjuk kene. Lho nganjuk wong omahku Prodadi Mas aman aku. Piye. Berarti nek sehati mau karo wong lanang, karo wong wedok. Oh, berarti iki sinden-sinden iki sehati kabeh. Nah. Piye nek karo bojomu ayu ndi? Sindenku karo bojomu. Alah jauh to Mas, bojoku mbok padakno sinden-sinden. Alah kowe iki ngenyek aku kowe iki. Lho nyepelekke sinden plat age Asna Brata Group. Kuwi pilihan kabeh. Cantik kabeh, swara oke, ya joget ya oke. Lah nek karo bojoku yo kadohan to. Bojomu iso nyuwara, iso nembang, iso joget. Lho, padake wong bisu piye? Nyuwara yo iso ah. Nembang nyinden ngono ki ya. Lho nek nembang nyinden urung karuan, penting nyuwarane iso. Lah nek ngene wong wagian yo iso. Lah tekokmu yo ngono kok iso. Iki sinden ki lho pirang-pirang deloken. Weh, iki piye luar biasa to. Wedok kabeh, Mas. Lho wedok kabeh no iso. Apa iya? Wedok kabeh. Kok ketek ora percaya ngono to? Masalahnya asli ambil ora asli beda, Mas. Apa ana titikane? Enak. Piye upamane? Tuladane jenengan tuku HP ya. HP. Apa sendal wis sendal. Sandal. Sendal kae nek asli karo palsu. Nek sing palsu mesti entuk dijajal. Nek palsu entuk dijajal. Jajal sih gak apa-apa Mas wong yo barang palsu. Ning nek asli jek segelan gak entuk dijajal Mas wong barang ori. Sisan dituku. Kuwi sandal. Sandal. Lah sinden iki asli apa ora asli? Ayo. Nek ayo pilih ndi? Asli wedok no. Ya urung tau jajal e. Maksudnya iki dijajal suarane. Ngono lho, pikiranmu konotasimu reget kotor ngeres kamu itu. Kowe iki tidak menyamakan dengan aku. Aku ki pemuda ya to urung rabi Joko. Urung kambon wedokan Joko ting-ting. Kok iso kowe iki ngrembug sinden dijajali iki piye maksudmu? Konotasimu negatif iki ditonton anak-anak, ditonton live streaming banyak-banyak orang. Oh.
Banyak-banyak apa orang-orang? Kowe iki aja mulek kok Mas. Maksudnya orang banyak. Banyak ya banyak, orang ya orang. Orang-orang ngono wae lho. Orang-orang. Lah, Konotasimu jangan negatif. lah yo gini kok yo ngerti nek tak jajal suarane. Lah mbok pikir apa sing mbok jajal? Ya kono aneh. Lho ngono kuwi to, sing ngeres aku apa kono? Aku iso kejeglong ya. Mula to Mas, nek ning omah ki aja sok seneng ning kamar dhewean. Wong lanang angger suwe ning kamar dhewean mesti tontonane elik ya Mas. Apa? Ya mbuh aku gak ngerti. Aku kan gak kluno ning kamar suwe Mas. Iya, upama sinden semene kae sing mbok pilih ndi? Seleramu, karaktermu, kriteriamu seorang wanita sinden iki mbok pilih sing ndi? Upama mobil Mas. Ah, mobil. Aku mesti pilih mobil sing keluaran tuwa, antik, berkelas, berpengalaman. Oh, antik, Berkelas, berpengalaman. ora enek sing ngedol anyar. Ora enek aku pilih sing tuwa. Regane mesti larang. Ya murah Mas mobil tuwek kok. Oh. Upamane sinden sing mbok pilih mesti ndi? Sing tuwek. Pengalamannya hebat gae. Hah, sing? Sing tuwek. Sing tuwek kok keteke suaramu ora patek banter, ora patek yakin, sing tuwek ngono tok. Aku pengen muni banter ngono, aku muni tuwek banter kono krungu ndak malah kono gelo atine. Tak daraki tuwek. Heeh. Kowe dadi seleramu malah sing pojok ngono kuwi. Iya. Lho, ibarat motor kan pengalamannya oke to Mas. Tahu nabrak buk, tahu jegur lho, tahu jegur kalenan. Lho, Saurana tandaan mikmu bubar. Modar kowe. sik Mas, bingung aku. Ayo, piye Bu? Kowe dikira tau Pripun? kowe dilokne tau nabrak buk, nabrak wit, nabrak sekolahan. Kejegur kalenan. Kejegur kalenan. Menurut pendapatmu piye Bubar? Ya nek iso nabrak garenge kuwi. Jenengan nabrak kula. Nggih. Ya ora iso. Iso wong aku kendaraan molen kok. Sadurunge nabrak kan aku endo. Oh, endo dinggati, Bu. Dinggati. Ya panggah tak parani. Iya. Lah Panggah digodak. ngene iki lho sing mari kejegur kalenan. Oh. Enek mobil ape nabrak aku wis endo lah kok diparani iki. Ora jegur kalenan tenan. Mas. Ya ora iso to, Mas. Lah kok iso? Lah aku ganduli sampean to. Ah, diganduli Tak jikan. ganduli dadi nyemplung kalen bareng. Nah, nyemplung kalian berdua. Pertanyaane siji, Bu. Apa Kira-kira nek pawak aku yo ngene, sing kira-kira mbok gandoli nggih endi? Ayo. Kuwi. Aja mbok lirik isin Sing aku. kuwi. Ah. Kuwi lah. Lah. Kuwi lho. Endi apa? Kuwi. Sampur. Tuh, Jare tuh, tangan-tangan. tuh. Lah ki apa to rek angel kabeh uduk. Wis sing tuwek yo ngedek kae kok. Yo berpengalaman, Mas. Pengalaman ya. Andani kok ngene iki, Masya Allah. Tak pilihne sing nom, tak pilihne sing Eh? nom. Pilihne sing nom no. Ngono aku gak tawar gek-gek meteng kono kok. Hei! Maksudnya ini dipilihne sing nom untuk berkenalan, mengapresiasi warga masyarakat kewagian. Begitu loh Mas Gareng. Oke. Oke. Bu, jane kula milih jenengan karo dalange gak entuk. Ngono kuwi sing sajahat aku pokono. Yongko. Napa? Lah aku lho pengine karo jenengan karo dalange tak pilihke sing nom kuwi tuwek elek ngono ki. Ora. Tobat cucukan aja ngedu. Iki seniorku wis mbok du. Sampean aja ngono, Mas. Jadi dikempit Bu kuwi. Lah iya. Piye? Mundur bianting kuwi. Bantingan Bu. Gendang. Mas ki ngono sampean tak critani gelem to, Mas. Ceritane apa? Oke, mancing to Bu, kula mirengke gendang aku. Biasane wong tuwek nek cerita lucu-lucu kok. Heeh. Cah semene iki lagi lucu-lucune lho. Hei! Karo wong tuwek kok cah. Dawuh Bu, dawuh. Aku ki duwe pacar. Nggih. Masya Allah. Sik rungokno sik. Rungokne sik. Rungokne sik, rungokne sik. Semene iki jek pacaran. Lho, kuwi cerita ben rungokne sik, urung bar, urung rampung. Nah, aku ki duwe pacar. Aku ndek pacar. Terus Tontonan wayang ki ning kene iki nggone. Nggih. Lah, pacarku mantan maksudnya. Oh, mantan pacar. Dan ndeloke kok rono kuwi lho nggih. Wong wayange ning kene kok ndeloke rono. sapa? Mantan pacare Bu Parsinem sapa? Lho, jenengan to, Pak? Wayange ning kene kok nek ndelok rono kaet mang kuwi sing. Oh, alah sing gak sadar jenengan kok, Bu. Lah napa? Lah genah kira no kok. Hei! Gak kuwalik to. Sing kerai gareng kok. Pun Bu, wis ora usah diladeni. Ayo Mbak Bir yo. Jemeneng kancan ana Mas Gareng. Sapa iki? Mbak Bir. Alah mantanku neh iki. Iki ngajak balikan aku kowe. Sik kon ngadeg sik. Ya, Sepati aja. Saya
disapa Mas Gareng. Ayo, siapa sih? Jare mantanmu. Ngene lho Mas. Biar rak padha-padha leh kuliah ning Solo. Kuliah ning isi. Aku urung penghasilan Mas. Tumpak aku lu Astrea. Astrea. Alhamdulillah saiki Mas wis maleh. Apa kuwi? Rusak. Loh. Iya toh, kudu luwih apik malah. Lah iki mbiyen seneng aku jek urung dadi wong duwe kok. Saiki bareng aku dadi dagelan rada kondang balik jawane ngajak balian. Yo aku moh. Aku ndek bojo yo gengsi no. Nek delikan aku gelem. Mas iki kalau delikan ngono kae lho Mas, aku sing wis urung 1 2 urung ngono kae lho. Oh petak umpet. Lah petak umpet. Ayo salaman sik, salaman disapa sik. Wilujeng dalu no. Masya selamat Allah. malam, Mas Seger Gareng. kewarasan ya nak. Nggih. Masya Allah. Tegane klopo ijo. Bejane sing duwe bojo. Tegane krambil kuning. Bejane sing iso nyanding. Anu wit gading ning pinggir kali. Apa kuwi? Sopo sing ora pengen ngethok ndase? Lho. Kok Piye kuwi? eli? Parekan ora nutuki piye? Parekan ora nutuki piye? Ya piye mu? Tegane krambil ijo. Bejane sing bojo. Tegane krambil kuning. Bejane sing iso nyanding. Heeh, terus? Wit gading ning pinggir kali. Heeh. Pengen nyanding ning iki ku repot. Apa? Kok kita anu to salting to. Salah tingkah ngono lho, salah tingkah ngono. Alah. Jare wis duwe bojo kok robir kita kok ketoke rada duwe rasa-rasa ngono. Sing abot ini ning perasaan kok Mas. Nyapa perasaan. Mungkin kita memang sudah tidak berjodoh. Iya. Tapi kan rasa itu masih melekat toh Mas. Aja ngono Mas, aja ngono. Samane gak menjaga perasaane Mas Akbar. Ngene iki aku kok mulai di WA. Aja gaya aku cemburu lho yang ngono kuwi lho Mas. Sik to. Jadi kowe karo kowe enek hubungan. Loh, lha masamu piye? Selamat Nyapa selamat? kau menikmati bekasku. Aja gawe fitnah Mas, Aja gawe fitnah kamu ya. Ngapa? Gini itu panggung dunia sandiwara tapi kalau aku mbok omong senengane bekasmu, mangsamu apa? Sing kondone iki ning lapangan sapa? Iki ning dhuwur panggung tra. Lah yo kok maksudnya aku seneng bekasmu. Iki apa tau gandeng karo iki? Alah iki lho mbiyen nanding nggon Mas. Pirang tahun karo Alah met 3 dina setengah. Lho iki bocah iki kuliah sing nyangoni bendina sapa? Bocah iki ra ndek dhuwit sing nyangoni sapa jajal? Sampean. Pakane. Pakane. Oh aku dhewe ora ono. Selamat malam Wilujeng dalu good night Mbak Nggih, Birgita. selamat malam Pak Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Pirang-pirang dino ra tenggoni piye perasaanmu, Pak? Lah yo ngene kan musim rendeng musim hujan. Nah atau ngene iki rada tanggapan rada sudo. Iya, tapi kan dek ngene tak kancani VC terus to, Pak. Ora bakal dilokne neng, bakal dilokne neng. Piye Mas Gareng? Percaya ora? Sing ngomong dhek dhewe lho. Nek sing omong wong liya, sing ngomong dhek dhewe. Dadi selama iki Ayo. kowe ning mburiku tumindakmu kaya ngono Yayi. Tretek. Yo. Ora nyono ora ngira. Mongko tak sawang saka sorote netramu. Kowe arep tagih utang to? Ayo, dihayati ketopraan. Ngapunten Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng, nanging kula digodha kalih dalange Kang Mas. Ibarate kucing karo gereh. Wong lanang kuwi wedene kucing, gereh kuwi wong wedok. Nek gereh kuwi ora ngatang-ngatang, kucinge ya ora mara. Kula mboten tumindak sedeng. Aku ora percaya karo siramu Yayi. Saestu kula tresna kaliyan panjenengan Kang Mas. Kowe ngomong tresna merga ana ngarepanku, bareng ning mburiku tumindakmu kaya mangkono. Wong wedok lelekake jakat cacalatat. Kuwi apa? Aku pengen jane ngomong apa? Aku pengen suka karo kata-katane. Kula tresna. Wong wedok kaya ngono ora patut dijak bebrayan. Ora. Padahal aku disenani karo garenge, padahal. Ora selingkuh ora percaya to. Kowe nak karo aku dulur to, ora. Iki tetep duwekmu ora aku selingkuh. Ning nyatane gene bareng kowe tak seneni kok malah nyedakno. Lah aku wedi mbok seneni Kang. Lho njaluk bukti kok. Njaluk bukti kan aku ora selingkuh ngono lho. Njaluk pembelaan ning aku. Banjur kene ngopo? Heeh. Tak tinggal merantau ning Kalimantan suwene 6 sasi. Apa nek ketoprak kok Kalimantan iki lho?
Ketoprak Kalimantan lho. Jono. Tak tinggal anu jejogo Praja. Wah, ngono. Suwene 6 candra, tegese 6 sasi. Heeh. Ning kene ngopo wetengmu saiki kok rada jembleng cilik? Anu ngejim kuwi. Kula mboten tumindak setting Kang Mas. Ora percaya. Kula saestu Kang tresno kalian panjenengan. Buktine apa yen to kowe tresno karo aku? Yen to kowe nyoto tresno karo aku, omahmu dol dhuwit tak nggone main. Lanangan keparat kuwi. Aku dhewe nanti jet tok. Kang Mas. Piye ya, Ji? Kula ikhlas yen panjenengan pejahi kula Kang Mas. Lho. Kula Tuh gentak-gentung hop. Ngopo? Kok iso dihop musike Iya, ketoprak Mas. apik kok. Dramatisasi kok. Gak seneng aku toprake dok. Nyapa? Bareng lungguh ngisor karo jalan gek mikir dikenekno. Aku keri to, Mas. pikiranmu aja negatif. Lah ngono kuwi aja nggo dolanan mikir. Lah lungguh kene aku ning kene pas kok, Mas. Gek mikir dikenekke, Mas. Sopo sing Aku gak yo keri to. Sing diwil-wil mikir kok sing kerimikmu. Lah ngono kuwi kok mik kok, Mas. Mik iki lho. Ayo. Terus ki. Yayi. Yen to pancen kaya mangkono prasetyane atimu kowe ora tumindak sedeng karo wong lanang. Boten Kang Mas saestu. Nanging atiku ora bisa percaya karo tumindakmu. Apa? Gaman, Pris. Lah kuwi milih yo. Ayo. Yen to kowe nyotot tresno karo aku. Tombak kok kres sing bojomu cecek ki lho. Duh, kleru malah cecek. Teko dalang kok nggo gaman cecek iki apa to ki mau? Wis serang janji. Kula mboten tumindak setting Kang Mas. Yen panjenengan boten percados kalian kula. Piye? Kula ikhlas yen panjenengan pejahi kula Kang Mas. Aku sing ora ikhlas, gue man. Wis sumbut no, pateni no. Oh iki critane kon mateni. Pateni. Kang Piye? Mas. Piye? Pesan-pesan terakhir. Mbok bilih ludira kula anggondo arum. Kula leres boten tumindak setting Kang Mas. Nanging Piye? yen ludira kula anggondo bajeng kula tumindak setting Kang Mas. Ora percaya karo tembunge wong lames. Mang pesane nek anu getih wangi ora salah. Hah? Mbah aku lali, Mas. Kok ketoprak lali lho skenario-ne. Nek getih wangi, Aja klebu getih kok. napa? Bareng bocah iki ngletak rasane awakku adem panas, Mas. Nek getih wangi ora salah. Ora salah. Nek getih Bacin. salah. Salah. Nek njajal sing ngambu aku gak apa-apa. Aku gak mentolo, Mas. Aja. Tambunge dhewe. Oh iya sing mateni kowe. Iya. Ning usah iki getahe nggih endi iki? Getih ning pedang rasa rikone kok woprok. Malah nek ning pedang ya ambune gak netral to, Mas. Wes. Kok gek pedange nggo mbleh pitik kan iso uga amis. Aja ning pedang. Lah karepmu pedange. Yo sing tipet kenek. Hei. Senenganmu nang kantor kecamatan. Lah iya to bocah lho ning omah lho tengok-tengok penak dolan karo nonton TV. Lah kok mah klikaran ning kene. Wong nyambut gawe kok kaya ngono, beh. Iki rasa diambet kok kene mambu, Mas. Wangi apa ora, Mas Garen? Loh. Apa kok lho tok ya? Urung metu getehe. Wong wis mati wis dijojok ora metu getih lho. Berarti kowe jek perawan ya iki. Kuwi dipateni. Dipateni metu getih kok perawan ora. Man aku kowe, man. Apike ngene, padha-padha mati jak ning bojoku dhewe. Ngaku terus mek iki. Ah ya terus ya. Lah iki sida mati apa ora? Yo tak patenane. Tambunge. Iki ya ngono wong mati omong lho. Terus ayo dia. Teko kowe kok ndak nginguk ing ngopo to? Ya pengen. Yo to kowe ngerti to kowe nginguk to andi-andi. Iki kangen karo aku yang sini Wino. Kangen apa? Ngene kangen ngono ya ora Arep tak parani emang ya Heru ning kos-kosan. Yo, ayo pateni yo. Wis mati ngono kok. Diambu. Lah sing diambu apane? Getih. Urung metu getehe. Getih ning pedang jajal lampu wangi ora. Masa mampu aku jane kesempatanmu iki ngono gak kesempatan blas. Jajal wangi ora. Loh. Apa? Lho, ya ngono ate rakno. Lho, Lah ngurung mambuk. Kok sik to sing muni lho iki aku. Toprake aku apa kono to jane? Iya, aku sutradara. Oh sutradara ora dong karo lakone iki piye to. Iya, diambu.
Walah Mas. Lah iki ketoke kulite sapi kok mula ambune rada prengus piye ngono modele. Terus wangi ora? Loh. Lah kok jebul gondo wangi Masya Allah. Yayi. Ngeri ya. Orang ngira orang cono. Ora salah to? Ora. Ambune gondo wangi to. Wangi. Berarti ora salah to bojomu? Ora. Ngono kok mbok siksa-siksa? Ngono kok mbok pateni-pateni? Karepmu piye? Sing akon Kowe kene KDRT kekerasan dalam rumah tangga. sing akon sutradarane kok Mas. Lah ngono kok mbok pateni? Bojomu ora selingkuh, bojomu ora gendaan. Lah kok iso mbok pateni mbok sikara mbok Aku iki sing akon sutradarane Mas. Apa iki Pak KDRT Pak iki tapuki iki Pak. Tenan Mas aku gak ngerti Mas. Aku iki sing akon iku sutradara Mas. lah kok urip neh. Lah aku belani sampean kok Mas. Heeh, yen ngono genti tak walik lakone gareng sing tak pateni. Mas bojoku wis mati Mas. Aku bisa berduaan iki. Yes. Ayo, Ayo Mas kita berduaan bojoku wis mati. Nyapa kok Apa? wong mati kok ngingok neh ngopo? Aku pengen nonton nek berduaan pengen ngopo. Nembang. Masa ketoprak apa iki ya? Musik Pak kowe kakon nembang iki lho digapoki pedes tenan no. Oh iki totalitas jenenge. Totalitas yo totalitas. Bayaran 600 kok amoh awake. Masa jono kuwi aja nyepelekne Pak Supianto sampean yo mesen 600. Nek teko aku 600 nek kok kono piro kan aku gak ngerti to no. Lah sampean kok sapa? Nun sewu Pak Supianto. King mriku pinten? Sarung rebuk dhuwit. Iya tak maca ya. Maca Request apa? dari Mbah Tajem Sami Jajar. Iya. Jineman ninggal katasnan niku langgam. Nek gara jineman ora entuk. Masa jineman. Nyuwun lagu niki podang kuning. Heeh, jaranan saking Pak Bayan Brebek. Heeh. Engko milih ninggal katresnan napa podang kuning Mbak Bir? Heeh. Nggih. Piye to Pak kok Mbak iki adikku wis janji nek sampean nyeluki aku Bu. Oh ya Bu. Iya, Kak. Oh alah iki dadi cara jane iki mboke. Iki pakane. Iya. Aku dadi anake. Lah terus nek anake arep nyapa? Njaluk mie. Kowe nek njaluk mie aja ning bir kita. Lah sapa? Njaluk mie ayam. Lha kapok kowe iki belum dhewe. Apa ki anu Bu? ngrembug mie ayam mau. Ninggal katesan kemawon Pak. Oke, ninggal katresnan ya. Bawane ora ketang sithik ngono to. Oke. Karo. Ya, mangga. Mas Gareng memperhatikan, jangan merusui. Oke, siap. Deal. Iya. Mingkar mingkur rengo kara Ngene iki biyen yo mbok warai Mas Gareng. Iso nembang apik ini. apa meneng ae? Mau jare kon meneng memperhatikan. Ya nek ditanya iki ya dijawab. Ya. Terus. Nek wong perhatikan mah ditikoki. Ya. Jiret iya kalah aku le. Ngawur. Wong nek omong-omong dhewe dilanggar-langgar dhewe. Mula ngene iki ora iso dadi pemimpin, Mas, ora iso. Omong dhewe nggih peraturan dhewe mah dilanggar dhewe. Aka yo. Akarana karanan margi Terus.
tanganmu ngopo kuwi? Nadane ben roh lho. Ho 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 ho. Ngono lho, Mas. Terus. Tepuk tangan. Elok tenan. Metu. Lah iki lho lagi metu iki lho. Sing tak enteni wit mau yo tembung iki lho. Tepuk tangan. Ya iku metu pisan tok. Oh, enggak neh kok. Ngono 600 kok jaluk pindho. Goblok. Terus Sinu kerta mrekretarta pakartining ilmu Terus Derek. kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng haji ya. Mas sabar. Napa? Mbak Birgita manise kaya teh. Manise kaya Teh. kok iso kaya teh? Rasane awak kudu nyelup ae. Iya. Nah, aku apa tekan Pak Dalang? Takok. Pak Dalang. Apa? Wayang yang so sweet ya, Pak? Janaka. Gak. Janaka. Gak. Janaka. Kok Janaka terus toh? Lah wong pikirane yo guru tok nang kok ora duwe pikiran liya kok Mas. Wis ben. Terus apa? Sri Kandi. Duduk. Apakah wayang yang so sweet? Kresna, Pak. Kok iso kresno? Kresna sliramu. Allah. Cie. Ya iso ora ngono kuwi, ngerayu desa aja gelem kalah rayunan Mbak Birgita. Wayang apa sih regane larang? Buta kayak buta gede. Bener. Wong bedhek ya pasrah. Lah nyata yo butuh gede larang tenan kok. Yo didawahke. Ninggal katersan buka celuk yuk mangga yuk. Nangis sajroning atiku
lagu menika nggih kula kintunaken dumateng Bapak Supiyanto Kang Sarto, Ibu Lurah. Mas Gareng. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Heeh. Lanjut. Bu. Aja lali bawelingku. Luar biasa Mbak Yubir Gita. Sampun ngaturaken wujudipun pamundhut nggih menika ninggal. Ninggal katresnan. Oke. Niki uga dipantau 3.800 penonton ono ing live stream. Masya Allah luar biasa. Tandane akeh sing tresno. Akeh sing tresno. Karo warga Kewagian, tresno karo Mas Gareng, tresno karo Pak Pianto, tresno karo Ibu Lurah Kewagian. Ya utamane ya tresno karo Mas Dalang ugi. Meleh kula niku mung kerupuk bawang kok Mas Gareng. Ning nyatane iso nggelar kabudayan sing kaya megahe ngene iki sing sebagai pusat perhatian iki rak ya dalange to Mas. Wong ya wayang kulit iki sing dipirsani rak ya mestine rak ya apa jenenge pentas seorang dalang. Oh iya. Mula ya kudu iso bersyukur. Ning aku lagi sepisan iki ngambah wilayah Kewagian. Nek ana klera-klerune utawa ana nuwun nggih menika kececere utawa ana ora senenge nggih diagung pangaksami. Dalang isih belajar Mas Gareng. Ah ya ora apa-apa, tak anggap padha-padha. Dilanjut ya. Nggih, nggih. Iki ana podang kuning wis ngerti urung manuk podang kuning. Podang pun, podang kuning iki nek kene ana sing ngarani podang gunung. Oh iya. Kae rupane mergo ya kuning tenan. Oh. Diaturke karo Sinden Astabrata Mbak Lucy. Mbak Lucy. Sepoti selindro, yuk. Maka Mbak Lucy jemeneng. Yuk, celorat.
kelakon. Pas ya. Disapa dulu dong. Sing mbok nyapa ki sapa? Jenengan Oh, aku. Wilujeng dalu bulurah. Wilujeng dalu tek bulurai. Oh ya padha Oh, namine sami. Bulusi. Iya ta? Bulusi ya. Kula nggih Lusi. Oh, lha nggih. Muga-muga Lurah, kula. ketularan rezekine. Amin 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 amin. Rabbal alamin. Lusi wi alus tur mantesi. Lucy nyetak. alus tur tur mantesi. akbar akhlak ya sabar. Potenan kuwi jen. Gareng, apa gareng? Hah? Gareng ki apa? Gareng ki gayeng tur mentereng. Gareng Gayang tenan ae. Amin amin amin. Itu nek Birgita Apa kuwi? bergairah bikin jatuh cinta. Mula jenenge sangkar Asta Brata. Asta Brata artinya apa? Aku suka Birgita Ayu. Oh, tenane lho streaming lho, Dik. Mbak Lucy wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Sehat seger kewarasan ya no. Amin. Lahir batin. Ya. Saiki isih sekolah apa wis rampung? masih kuliah. Oh, tesih kuliah teng pundi no? Bisi. Institut Seni Indonesia Heeh. Surakarta. Ya. Alhamdulillah. Dosenmu kan biyen muridku kabeh kok no. Sing pundi dosen? Lambene. Alah Pak Wahyu Yang Thoyib. pundi? Wahyu Thoyib. Nah. Wis iso gender sing mari gak ya aku Oh masa. iya. Alah. Lah saiki kowe iso gender ora? Alah gur gender alah ndek iki lho kadol loro pisan. Tek kadol iki. Lah ngapa tek kadol? Makelar kok, Dik. Kena akeh duwite. Ora, Mas Wahyu masku. Oh, masih jenengan. Niku Oh, nek tambah panggih. kula nggih ya. Lho, pundi njen? Kula Wonogiri. Lho. Lah Wonogirine ndi no? Ngadirejo. Alah gur saetanku no. Lah jenengan pundi ta? Pokok. Oh, jenengan pokok. Alah ya pedhok ning kene ora nyono nang nyiram to ya Allah. Ngono ya ora ngomong ngerti tak jak bareng. Alah. Ngono mah ngomong tak jak bareng. Bareng ning ndi? Ayo bareng jalan-jalan. Lah kowe saka Purwodadi to? Alah Purwodadi rak ngentut nombok tuwek to, Nduk. Mbok tuwek. Iki digawa ora mbok tuwek? Ngopo ya wis tuwek kok golek sing nomak ya akeh repot iki. Ngono kok jare setia. Setiap tikungan ada. Ya ora kena ngono. Podang kuning, podang Podang kuning. kuning. Langsung digarap cara Seragenan. Seragenan. Masuk. Nggo tombo anget jer nyatane meng bar ngisak sempet udan delok. Oh iya ora dadi ngopo nyatane ya terus terang. Terang mergo Terang. Mas Gareng jajak ndonga karo Gusti Allah. Dongomu piye Mas? Ku mau Mas? Ojo percaya wong aku mau raine ya ora ndonga kok. Aku teko kene lho jam 09.00. Dadi Jam kene 09.00 wis bar udan. Lah kene udan apa ora aku ya ora ngerti to. Ojo percaya wong kae lho. Aku ya ora percaya kok. Lah iya, lah kok kowe wong kabeh presiden kok sing percaya to, Nduk. Ora enek, ora enek sing percaya. Ndek ben tau untuk sinden. Kabeh soalnya digodani. Lah iya ndek ben tau untuk sinden ya ora sida saking ora percaya. Ya podang kuning. Lah iya wis besokne aja percaya. Kok terus ngono. Mbak Lucy, nembang ya nak ya? Nggih. Nembang iya. Cara Seragenan. Yo Cara tandake Seragenan. coba kaya ngapa? Yo. Ayo. Ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang muter-muter minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
bunga yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mandut atiku sangsaya datra tak asrenani son pikat sampun dipunaturaken kalian Mbak Lucy. Mbak Lucy. Meja saking Wonogiri. Leres. Sukses. Alhamdulillah luar biasa ketemu sedulur Wonogiri. Nggih hebat. Niki wau nggih pikantuk salam saking kadang-kadang WMC saking rombongan saking Dung Tuban, saking Blora. Kekompakannya luar biasa dari Bojonegoro. Bojonegoro Ngrau leres. Niki wau Satran bis ageng. Yang menjadi topnya jempolnya itu ora fanatik ke salah satu dalang. Siapapun dalangnya, sing penting wayangane. Terus mirsani. Alhamdulillah, salut luar biasa. Ya, iki ngaturke terakhir. Injih, Derek. Nah, iki ana pamundutan lumantar via WhatsApp sing nyuwun Lestari. Wah, nuansa campur sari kreasi. Kanggo nyugata kanca-kanca nom-noman barang. Iki ya sing sing durung ngadeg ya kuwi Mbak Sri karo Mbak Yola. Mbak Sri karo Mbak Yola. Wah, Masya Allah. Piye jeneng Mbak Sri pesek karo Mbak Yola? Heeh, sepoti to. Iya, maka. Hey! Hey!
kompak. Berdua. Nah. Iki sindenku si Sri Pesek kuwi lho Mas Gareng. Nggih. Ketok nyambut gawe bengi iki kok ketok semangat. Ora kaya bengi-bengi sadurunge. Ora kaya biasane nek wis imbukan ngono wis merengut ulate peteng. Lho biasa wae to Mas kowe iki. Biasane mau nyanyi. Mau nyanyi, utawane nembang ya sik emoh ngono piye to? Wong sinden kok nembang kok emoh. Lah bengi iki kok semangat ngono lho. Lah kena yo Meng aku pas jejeran itu WA terus, aku ndang ndekno nembang ndekno. Jejer kok ngedekne sinden iki lho. Lah kena yo enek aku mula yo kono semangat. Wong kowe asline kan seneng aku to pesek iki to. Pede Mas. Untuk kok tak tolak kan ben sepele to Mas jalarane. Tapi yo mirip kok Mas. Iki kan bimo mirip. Iki lho pacare sing lho, sing gurine pekendang lho. Ket mau dirasani Mbak Yola. Calone kuwi. Kenapa ndelokmu kok sinis ngono ngopo? Iki biyen seneng aku tak tolak mosok mbok pek. Tak tolak jalanane sepele kok Mas. Apa kuwi? Tak ambung kenek bareng kono ngambung aku kliwat terus mbake pesek. Iya no. Malah ambekane ngirit. Nek Yang apa-apa. satunya itu Mbak Yola. Ya niki Mbak Yola. Mas Gareng. Lah nek iki Masya Allah. Untune gingsul. Gingsule pantes Mas. Kayak bojomu ya. Lah bojoku gingsul ra pantes blas kok. Lah ngopo? Lah iki gingsul gur sitok, bojoku gingsul papat kok. Ngene model. Mangsaku. Iki Mbak Yola saka Ponorogo. Bah, Ponorogo. Kota Reok. Oh Iya, luar biasa. Nek Mbak Sri kayak ngendi, Bang? Sering asli Kota Angin Nganjuk no. Wah, Putri daerah. Masya Allah. Masya Allah. Piyai cantik. Wah, iki Angger ana wayang dong kulon enek kerep ngadeg sapa sindene? Sri Pesek. Dian. Dong kidul ana wayang sapa sindene? Sri Sri Pesek. Pesek. Terus dong etan ana pemean ilang sapa malinge? Sri Pesek. Kowe wis tak omongi to. Kowe nek butuh siot kondo aku tak tukokke dadak maling. Kowe iki ora kono-kono Sri kuwi. Pesek ditunggoni yange rawani trocoh lebih. Aku wong menengan lho asine iki. Matur nuwun Mas. Sing nembang Mbak Sri karo Mbak Yola. Mas Gareng lungguh ning anding bupare jane kita jemes. Ya aku jadi pantes banget lho karo buke ge mau. Cita-citaku untuk bojo yo sing ngono kuwi kok, Mas. Engko perkara lagu liyane sambung patet sanga gara-gara ya, Mas. Nyemanggaken Mas Dalang. Ben rata antara lakon karo hiburan. Ijih laras-laras.